Halo kabeh. Informasi lan layanan analitis ana ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Kita miwiti karo informasi umum babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben indikator ing setitik liyane rinci. Yen perlu, iku bisa kanggo nyeleh mandeg. Sampeyan bisa ndeleng kabeh parameter perusahaan kasebut kanthi luwih rinci. Saiki kita bakal ndeleng kinerja organisasi saiki Apartment Investment, ticker AIV. Review iki adhedhasar data saiki wiwit 18 Maret 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan apartemen investment kalebu subkategori T properti, 175 perusahaan melu analisis, iki banget perwakilan. Goleki keputusan sing digawe adhedhasar asil video iki. Asil kanggo perusahaan minangka nderek -9 saka 10 terms. Rata-rata kanggo subkategori punika 0,8 terms. Yen sampeyan katon banget wiyar, ing kabeh kita pasar saham minangka kabeh. Ayo deleng, asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham AS kanthi jumlah 1,9 poin. Marang skor -9 terms saka apartemen investment. Bandingake dinamika rega saham perusahaan apartemen investment lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi promosi apartemen investment nuduhake dinamika 23,8%. Marang dinamika rega ing subkategori 12,2%. Iki ora ngandika cetha, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar organisasi apartemen investment regane $1,24 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $899 miliar. Apartemen investment duwe bagian 0,138% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $0,12 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $409 miliar. Apartemen investment akun kanggo 0,03% saham. Bandingaken enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani apartemen investment ing subkategori nalika netepake nilai pasar 0,138%. Regane buku 0,03%. Sing 78% kurang saka bagian saka nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan nilai buku saka subkategori Olo, -1 titik. Kewajiban utang organisasi analisa jumlah kanggo $1,20 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 1000,8% saka usaha. Asil ing tingkat saka kewajiban finansial perusahaan, banget Olo, -2 terms. Rega pasar perusahaan kanggo saldo laba yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori punika 51,6, kang luwih elek tinimbang kanggo subkategori. Taksiran rega ijol-ijolan kanggo bati dibandingake karo organisasi subkategori, Olo banget, -2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki $104 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Kang Olo kanggo prospek perusahaan. Taksiran kinerja media WI digambaraken ing comparison karo ing subkategori. Olo -1 titik. 6. Rasio nilai perusahaan terhadap pendapatan. Rata-rata subkategori 3,9 iku 54% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo revenue dibandingake karo indikator ing subkategori. Lumayan, -0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $210 mayuta-yuta. Revenue ramalan kanggo teko 12 sasi ora dingerteni. Lan iki arang banget Olo kanggo rega perusahaan. Netepake kinerja dodolan mangsa ngarep marang kinerja subkategori.
Olo minus 1 titik. Wates minus 49,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 7,6%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 57,5%. Evaluasi marginality dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan ing babagan jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,012%. Iki 1050% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake ketidakseimbangan ing nilai pasar saham perusahaan apartemen investment, mbok menawa menyang revaluation. Jumlah modal kanggo saben karyawan perusahaan padha karo $21.441.000. Dene kanggo subkategori $1.924.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 1014,4%. Estimasi modal perusahaan saben pegawai dibandingake karo indikator ing subkategori. Lumayan, 0 poin. Jumlah bati saben pegawai minus $1.791,400. Rata-rata ing subkategori, $37,300. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 4,707%. Ngira laba saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori. Lumayan, minus 0,5 poin. Revenue saben karyawan individu saka perusahaan punika $3.59.700. Miturut subkategori $488.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 637%. Taksiran revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori. Lumayan, minus 0,5 poin. Saham shorted punika 4,8%, karo rata-rata subkategori 3%. Iki taksiran saka remet singkat bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 46% kanggo perusahaan apartemen investment. Dene kanggo subkategori tingkat iki kurang luwih 51%. Teknis, securities subkategori dipetik ing cara sing padha enggo bareng perusahaan apartemen investment. Rega saham nyata saka perusahaan iku kira-kira $8.75. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $11.49. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 31%. Ayo pindah menyang meja pesenan, sing kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh ing pancasan mangsa iki dening sistem informasi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinned. Adhedhasar evaluasi perusahaan apartemen investment. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham Guru Markets kaputusan digawe. Bisa didol kanggo $8.76 us. Perusahaan ditaksir nggunakake pendekatan penilaian, indeks Hakim. Jupuk bati disetel ing pukul 8.13. Mandeg mundut disetel ing pukul 9.39. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan kasebut ditemtokake kanthi mandiri adhedhasar asil dagang tanggal 17 April 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker, minangka transaksi tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas.
Urutan ngelawan ditutup ing rega nyata. Matur nuwun kanggo pamirsa sing wis nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem bantuan guru.